Lanjut mboten? Lanjut. Terus mboten? Terus. Jeng nganti jam loro subuh temenanan? Kula wampun matur kali Pak Triatmoco. Pak Tri pokoke sedherenge kula dugi acarane pun dimulai rumiyin. Soale niki kula jujur mawon pagi teng Tegal Kecamatan Warureja. Sontene teng Bumi Jawa nggen guci mriko Tegal. Kula ya jujur mawon mandan ngeluh karo sing ngatur jadwale kula. Gawe jadwal kok bluncatan temen. Warureja niku pantai utara Tegal. Bumi Jawa adalah Tegal bagian selatan. Kowe bembelah kabupaten. Urung sekang Bumi Jawa kok pindah ngene jajal. Mung andon salat maghrib karo salat isya tok mangkene iki bablasan mriki. Tapi alhamdulillah ana sing tukang nguculi bojone dhewek dadi yang. Dadi nyang siki ngaji ana sing ngancani. Kepengin weruh, kepengin weruh. Dalam derek nggih tumut. Tumut nggih. Ya ora usah mami datak go tontonan. Bojone nyung kon go tontonan sampean iki. Bojoku yang kur go nyongtrok. Ya Rasulullah assalamualaikum. Ya Rafi'a shani wa daraji. Ya Rasulullah assalamualaikum. Ya Rafi'a shani wa daraji. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rafi'a shani wa daraji. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rafi'a shani wa daraji. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rabbi ashani wa daruti. Salam, salam, barik, alim, alim, alim. Salam Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la yasqul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la yasrifus su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah ma kana min nikmatin fa minallah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin ad-dahirin amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukaramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah, gantan sah kula hormati nuninjing gantan sah kaula muliakan. Wabila khus dumateng akhin al-kiram panjenenganipun Bapak Kiai Asyifuddin, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Sarono, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula takdimi. Wabila khos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustadz wonten ing tlatah Somawangi napa dene Jalatunda, ingkang boten waget kula sepat asma karimipun saestu boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi, ingkang kula taati nuninjih, ingkang dahat kinormatan.
wabila khos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para penggawa-penggawaning praja, aparatur pemerintah desa, desa Jalatunda, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Satam selaku kepala desa, desa Jalatunda beserta perangkatnya yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Lawian wingi pengantin anyar. Bapak Satam selaku kepala desa Jalatunda beserta ketua tim penggerak PKK Soho Sapunggawonipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Lekembe, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula muliaken. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Sigro selaku kepala desa, desa Somawangi beserta ketua tim penggerak PKK Somawangi ingkang tansah kula hormati. Wabila akhos dumateng sohibil walimah, sohibil hajat, singarepan bayari nyong. Panjenenganipun Bapak Triatmojo, soho panjenipun Ibu Ari Kusmiati sakeluargi, saya minta tepuk tangan dulu dong. Kangge sohibul hajat, ingkang telah berkontribusi derek bangun masyarakat kanthi hajatipun. Mudah-mudahan Bapak Triatmojo, Ibu Ari Kusmiati sakeluargi diparingi sehat panjang yuswa, yusengka manfaat barokah, usaha ingkang lancar makmur, keluargi mawaddah warahmah sakinah, sumrambah dumateng kita poro jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng pinangantin khitan adik kula panjenenganipun Ananda Adam Al-Muta'ali ingkang sampun dipun khitani 14 April 2024 kapengker. Saya menyampaikan kepada Ananda Adam Al-Muta'ali selamat menempuh bentuk yang baru. Karena sampun dipun khitani, mudah-mudahan Mas Adam dados lare ingkang soleh, lare ingkang qurrata ayun, lare ingkang migunem mungking agama nusolan bangsa. Allahumma amin. Dumateng sedaya keluarga besar Tanfidia Suryanang Dotul Ulama Ranting Jalatunda Ranting Somawangi, pimpinan Muslimat Nang Dotul Ulama, pimpinan Fatayat Nang Dotul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, rencang-rencang Banser ingkang kula hormati, Garfa Garda Fatayat ingkang kula banggaken, jamaah Maulid Simtuturor Solawat ingkang kula hormati, boten supe Ibnu IPPNU Karang Taruna Ikatan Remaja Remaji Masjid Musola wonten Jalatunda Somawangi ingkang tansah kula hormati, boten supe dumateng keluarga besar Bapak Triatmojo saking Somawangi, keluarga besar Ibu Ari Kusmiati sakeluargi, para glidik, para rewang, tukang rajang-rajang, tukang iris-iris jenang, tukang padang, tukang godok wedang, setetek bengeke nang pedangan ingkang kula banggaken. Sedaya warga masyarakat Jalatunda Somawangi ingkang tesih duduk jumeneng adek ora keduman panggonan, duduk lemprakan ra keduman snack jajan, mudah-mudahan keduman kerohmatan, keduman keberkahan, keduman pitulungan. Bebasan setara bakalan doyan dedemi terandulit malampir ora mampir nyeplot ora klet gerandong ora condong panaspati ilu-ilu ora padame lu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas malang-malang putung mengko pengajane tuntas bojoku njaluk diambung. Sedaya warga masyarakat para hadirin hadirat wal muslimin wal muslimat rahimakumullah, sallu ala nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ngendikaaken nikmatani maghbunun ala katsirin minan nas, as-sihatu wal farahu. Dua nikmat yang sering melalaikan manusia adalah nikmat sehat dan nikmat sempat. Nembe diparingi sehat karo nikmat sempat alhamdulillah. Iklane metu kabeh niki ya Allah, tenanggur kelengkeng, jeruk pisang, keceramah kon karo ngunyah. Siji loro telu papat limo alhamdulillah ya Allah, kepeningan kabeh kaya radiator. Insyaallah niki gangsal wedang adalah tanda makmure Bapak Triatmojo sakeluargi, mudah-mudahan makmur dunya akhirate. Allahumma matur mbak nuwun Mbak Karfa, niki kayane wedange akeh politike Pak Triatmojo, angger wedange akeh tuli ceramahe suwe kaya Bu. Niki kinten-kinten ceramai badai sekedap napa sing dangu? Sedelan napa sing suwe?
yakin jenang ngatur-ngaturnya melu bayari apa ora? Sit niki cek suara di sit sinang petengan kanan, yang belakang di petengan sana assalamualaikum, yang di petengan halo, masih sadar? Alhamdulillah, keduman senek napa mboten? Kula makili Pak Triatmojo soi bulacat nyuwun pangapunten. Menawi Pak Triatmojo gawe senek pitungnya wurong atau seket setengah ya hajatannya ora bakri. Dados niki ora senek-senekan ikhlas nge? Duduk tang petengan ikhlas nge? Justru ngaji nang petengan nek ngantuk ora kewenangan. Sebelah kiri assalamualaikum. Niki ngajine sampai jam pinten? Jam pira? Jam loro subuh? Jan ora pengertian karo pengantin anyar temen. Ki malam Jumat. Mulane niki Pak Lurah Somawangi sing pundi Pak Lurah Somawangi? Onjeh. Pak Lurah Somawangi panjenenganipun Bapak Sigro, Pak Lurah Satam selaku Pak Kepala Desa Jalatunda derek hadir sedanten wonten hajatipun Pak Triatmojo. Lah Pak Triatmojo sing pundi niki? Oh menika subhanallah sing arep bayari nyong. Pak Triatmojo, Pak Lurah Somawangi, Pak Lurah Jalatunda. Sing rawuh niki sampe lintas kecamatan Purwanegara mon derek pengajian. Nyong malah dadi curiga. Sampean niki tumplek-plek nang gone hajate Pak Triatmojo. Anu penasaran karo pengantin anyar? Pantesan miki ana sing bisik-bisik, mumpuni mlakune beda ya kaya kuwe. Sembarangan banget pancen. Pancen bener. Nang alam dunya kiye barang apa bayang geri anyar kue nyenengi engko disit gangge sebelah tangan halo halo niki apa kabelnya mung tekan semenetok niki nun sewu sak derengi kulo nyun bantuan niki monggone ngaji kan requesting nanti jam loro subuh niki nun sewu sangat walaupun sak warna-warnane wedang disiapakan karo bakul material ngene iku Triatmojo niki wedang mesti niat tuku karo bakul warung ning nuwun sewu sanget malah Pak Banser nyun bantuan niki mejane diandhapaken mawon malah niki soalnya angger niki ceramahe karo wedange pirang-pirang malah ora rampung-rampung Mbak nuwun sewu monggo niki ke grup rebana sarang-sarang sekedap diandhapaken mawon mriku nggih ngapunten sanget. Soalnya niki kula rasa-rasa ya panggungnya mandan pating kerembut barangan niki. Jeh, monggo diandhapaken mawon. Nah, matur nuwun sang. Niki Pak operator sound system wonten wireless mawon apa mboten nggih? Wireless niku niku, Mbak, nuwun sewu nyun. Leres. Ngapunten nggih. Nuwun sewu. Dalem? Baterainya telas. Baterainya telas. Iki. Mboten. Bismillah, om mboten niki aman. Bismillah, cek 1 juta. Ngecek dok wis 1 juta pancen mumpuni kiai larang. Nah, kados niki maksude kula subhanallah. Jebule nang selempedan yana menung sambarangan. Niki ngajine nganti jam loro subuh, Bu. Nang alam dunya niki barang apa bayangger anyar niku nyenengi. Tapi pancen bener ana salah satanggaling pangandikan bilih ana tastaqim tarbah nang alam dunya kiye barang sing paling angel niku istiqomah. Istiqomah niku artine ajeg secara bahasa. Tapi angger secara bahasa istiqomah artine ajeg pancen langkah perubahan.
masa bar puasa karo sedurunge puasa esin de prinsip aku masih seperti yang jenenge rugi pak. Kudune kan dadi wong beruntung. Kehidupan sekarang lebih baik dari yang kemarin, yang akan datang harus lebih baik dari yang sekarang. Mulane sing paling tepat istiqomah niku artine ihdinas siratal mustaqim. Wong arane istiqomah adalah ngibadahe sing jejeg tur lurus. Mulane sing paling abot niku adalah istiqomah. Menawi dawam, halo, menawi dawam niku artine langgeng, mendawamkan artine nglanggengaken. Tapi jenenge dawam karo istiqomah lebih dhuwur tingkatane istiqomah. Soale dawam kuwi urung mesti apik. Jenenge kebiasaan, anak kebiasaan sae, anak kebiasaan sing awon. Mulane anak pangandikan disebut daimul maksiat, ana wong duwe kebiasaan gawe maksiat. Pengajian yo reguduk melu, malah dadi tukang parkir barang, tapi angger bengi nang pos kamling nyekel kitab toret sing ditoto karo digeret ngonine teplek kue kasut, teplek kue bedor, teplek kue kenci, teplek kue cingik. Wong lanang-lanang pada semar, dening mumpuni apal-apal, kiai dilawan. Bapak ke semar diwarai nang bojone ndean. Ngarang maning bojone nyong santri kon diwarai bojone. Ternyata ana wong kebiasaan duwer golet rejeki kerja tapi kecampuran maksiat. Kejadian biyen tahun 2015 kula ngaji tenggene satu daerah tapi mboten kula sebataken desane. Zaman sakniki Pak Lurah menawi nama disebut secara langsung gampang tersinggung. Apa maning go bahan ceramah, bisa-bisa wonge ora terima, malah ki lambene nyong marak nyong mlebu kerangking malah repot. Tahun 2015 kula ngaji teng satu daerah nang Karsidenan Banyumas. Ternyata kula mangkat ngaji jam 8:30 bengi, ana bapak-bapak melu mangkat ngaji tapi niate ya Allah aku ngaji karo mumpuni niate ben pikirane tenang, pikirane adem, soalnya lagi kesandung utang. Ternyata bareng bali sekang pengajian, dheweke nggone kondur bareng karo wang sule kula. Lah pas wang sule kula numpak mobil, piyambake niku ora sengaja mentolo weruh plat nomor mobile kula. Lah ternyata piyambake inisiatif kemutan plat nomor mobile kula, wayah esuke jebule plat nomor mobile kula nggo masang togel. Dan ternyata alhamdulillah metu. Gara-gara menang gone togel, duite nggo nyarutang. Lewiane nggo tuku gula kopi teh terus tindak maring omahe nyong. Kejadian 2015 alhamdulillah ketemu bapak biunge kula plus kula wong dinten Jumat pagi. Nun sewu Mbak Mumpuni, sepindah kula silaturahim. Kaping kalipun nun sewu kula badhe ngucapaken agunging pamnuwun. Soale kula niki wingi ngaji karo njenengan alhamdulillah uli hidayah. Hidayahe wingi kan kula mangkat ngaji pas lagi kesandung utang. Lah mentolo kok weruh plat nomere jenengan tek pasang togel jebule metu. Mulane nyong arep ngucapna matur nuwun ge karo gawa gula kopi teh plus arep takon, kowe kira-kira anu sing go masang togel duite kok menang go nyarutang kira-kira duite halal apa ora? Sedurunge tek jawab pinyong balik tanya. Bisa ning jenengan anu ngerti-ngerti barang judi nggo nyarutang takon halal laporan nu keprimen. Ya ujarku kan halal mumpuni wong sing tek pasang kanu plat nomor kiai.
nyong batin lah ucar-ucare kiai nggo tutup geni neraka apa. Maka saya sampaikan kepada panjenengan, maaf ngapunten, jangankan barang judi, wong anu amplop serangan fajar mawon niku barang syubhat, bahkan barang haram. Mulane kenging nopo, jujur itu menyakitkan. Dari zaman dulu pemilu nang Indonesia ora wajar, nyatane somawangi jala tunda esiana sing gelem nampani amplop serangan fajar. Ora sa surak-surak wong jenengan ben melu nampani. Ya ana sing semaurkan nyong ora njaluk mumpuni, wong anu diwae ya tek tampani. Masa suketeki nang tengah bulat ana rejeki kok malah ditolak. Maaf saya sampaikan kepada jenengan, namanya amplop serangan fajar bukan rejeki tapi duit setan. Duit nopo? Kenapa duit setan? Karena ar-rosi wal murtasi finnar, sing nyogok lan sing disogok dua-duanya manggonang neraka. Tak ulang sepisan maning ben Kang Sarmin krungu. Bu, sing nyogok lan sing disogok dua-duanya manggonang neraka. Mulane kenang apa kulo awal kok bahas seperti ini. Paktri Atmojo dadi pedagang, dadi bos material, jenenge bakul kuin dina digoda setan. Setan sing goda pedagang jenenge setan zalitun. Setan apa? Zalitun adalah setan sing goda bakul pedagang. Contoh, nimbang paku sekilo kudune 10 ons, mung 9 ons. Kue jenenge ketempelan setan zalitun. Kulake asline 8000, tapi ngomongi 10000. Wis golet bathi kakeyen, ngapusi karo sing tuku, niku jenenge ketempelan setan zalitun. Barange wis ora apik, tapi dioplos karo sing isih apik, dicampur. Ngapusi karo sing tuku niku juga ketularan setan zali. Dadi angger nang somawangi jala tunda, bakul kok curang, bakul kok ra jujur, ora usah diundang asmane tapi undang bae za. Pinter jenengan. Allahumma salamullah ala rasulillah salatu Habibillah. Repote dadi petani, solate terkadang lali. Apa maning wayahe tandur, solate di wapal. Salatullah salamullah ala tuha rasulillah. Salatullah dipakai lurah sholatnya sakwaya apa maning waktu nerapat sholatnya diloncat ora Allahumma sallallahu ala yasin habibillah sallu ala nabi Muhammad Allahumma sholli alaih. Kata bayi-bayi badan derek ngaos kawit mau pating ceriet banget. Mboten masalah, niku adalah tangisan tanda-tanda kekuasaane Gusti Allah. Putra-putri jenengan malah kembar niki, Bu. Subhanallah. Jan ket mau jan nyong weru kabeh-kabeh ibu-ibu padha gendong anak. Apa nang desa balangi sarung tok padha meteng apa ya? Gendong anak alhamdulillah putra-putri panjenengan sing padha diajak pengaosan tenggene daleme Pak Triatmojo mudah-mudahan dados lare sing saleh-salehah. Ngilmune sing manfaat. Karire sing bagus. Ngangkat derajate tiang sepuh. Amin Allahumma. Amin. Niki grup rebana dari mana? Dari
Oh dari mriki. Nambe krungu bahasa anyar ge. Grup Rebana dari mana? Dari mriki. Tanggane Pak Triat Mojo. Subhanallah niki berarti Pak Triat Mojo bener-bener memanfaatkan kali tangga teparo. Sound sisteme pun kalau yakin niki sound sisteme warga Jalatunda mawon. Betul Pak Tri. Niki karena semangat kula sawer dulu. Nggih Grup Rebana sami-sami. Pinter gone semur, ora serepot-repot tapi ditampani. Niki kula sawer saleh gone ngiring nganti jam 2 subuh. Nggih Bu nggih. Ikhlas. Kuat. Ibune ngaji nganti jam 2 subuh kuat. Bapake sanggup. Bapake sanggup, ibune kuat nyora melu-melu. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa Allahumma. Pak Triat Mojo ngontenaken hajat niki dudu lagi pamer, dudu lagi sombong. Mulane khusus Pak Triat Mojo nggone hajatan khusus pengajian dangdutan ya ora. Wis wingi. Dangdutane wis wingi. Ya Allah jan Pak Triat Mojo ora kena dibelani blas. Tapi ora apa-apa Pak Triat anger anu dangdutane wingi pengajian siki apik berarti berkumat terus tobat. Ketimbang pengajian disit terus dangdutan, masa bertobat kumat maning. Karena Pak Triat Mojo lagi berusaha mboten namung dadi contoh tapi dadi teladan go putra putrine. Soale kalau harimau mati meninggalkan belang, gajah mati meninggalkan gading, manusia mati meninggalkan. Kok utang ge kepriwe kok. Nah sebelah kene ket mau jan. Nyelentai aduh banget ya ki. Ki kolom kene ki kene ge. Oh bener kowe sih. Ana sing rambut nganti keserang mereng barangan iki. Mantur nuwun nggih Pak. Jenengan rawuh teng ajate Pak Triat Mojo niki Pak tanggane jenengan. Kawi tau ngadeg ben nganti kencegan kaya kowe. Merganu saking suksukane nggih. Jenengan ya pinter milih nang nggon kolam wong wadon kaya kowe kaya kowe. Oh semangat nggih. Matur nuwun Pak. Jenengan kok ngendika manusia mati meninggalkan utang ki mien nggone sekolah kaya-kayane pelajaran bahasa Indonesia bijine ki sewidak rolas. Manu esit. Harimau mati meninggalkan belang, gajah mati meninggalkan gading, menungsa mati meninggalkan nama. Jenenge wong nandur mesti bakale ngunduh. Diwastani teng Gusti Allah, in ahsantum ahsantum li angfusikum. Wong nandur mesti bakal ngunduh, nandur apik ya panene. Nyong karo direwangi. Ben gue ngaji nganti jam 2 subuh. Ulang. Nandur apik ya panene. Sing nandur elek aja ngarep-arep panen apik. Miki sing mat, ana sing jawab maning. Anu mumpuni jaluk direwangi dibagi loro iku jire. Kepriwe ceritane yo sing ceramah nyong bagi karo sampean. Kowe Kang Sarmin kowe. Melu seneng tukang becak, tukang tandur, tukang matun derek ngaos nggih Bu. Mantena gento-gento ya pada milu ngaji. Ki sing nyekel kitab Toret ki. Ora apa-apa, jenenge hidayah niku namung kagungane Gusti Allah. Ana wong preman mangkat ngaji, awake kebek tato. Lengan kanan tatone gambar tekek. Lengan kiri tatone gambar kadal. Subhanallah ngepreng bagi pegawai sound system. Preman melu ngaji, tangan kanan tatone gambar tekek. Lengan kiri tatone gambar kadal. Dadane tatone gambar sapi, wetenge tatone gambar baya. Ngisor weteng tatone gambare ulan, dasen nang ngisor kloget-kloget. Kijane
nyengarep ora bahas masalah bab pengantin anyar kowe ora. Wong ki ana acarane khitanan, ket mau disambung-sambungna. Iya pengantin anyar sing dipikir ulalang kamatane kuwi kuwi mbok ora. Kowe sing gedhedhek nang tengah kowe kowe. Kepri critane nang ulalang kamatane barang. Nun sewu nggih Pak Triat Majan iki jan bener-bener jenengan gone kagungan hajat ngepasi nyong bareng bojo sih dadi jan kaya gini. Kowe pupune keton nganti ndadakan guyung nganti metu luwe dengar ngelap karo apa nanti handerok golap sepupune keton kabeh kowe iki rika jan Yusartina Yusartina. Salu ala Nabi Muhammad. Ya wiskin jenengan ben mandan gamblang. Ora ket mau nyinggung-nyinggung pengantin anyar bae. Kayak iki. Barang angger anyar pasti nyenengi. Contone, omah anyar, mobil anyar, sandal anyar, motor anyar. Cet-cet, kenyang ana ahli bahasa iki. Angger sampean ngucape bojo anyar berarti nyong di bojo lawas ngarang maning. Ki nyono nikah kuwi statuse prawan gadis ting-ting. Mung wingis direyen pancen. Dalam kepripun ora diundang sampean? Iya pancen ora tak undang areng hajatane nyong kuatir ge jala tunda somawange anger diundang kabeh nang gonku ngentek-ngentek nang ge kok. Kuyonan-kuyonan. Jenengan ngapunten ingkang kata barang anger anyar kowe mesti nyenengi contoh sandal-sandal anyar. Jenenge sandal kan manggone nang si suku karo kiai ora basa. Long. Bu sandal anyar, bu sandal lawas, jenenge sandal manggone nang su sikil. Sing tua aja basa karo sing nom. Kudune sing nom basa karo sing sepuh. Bu sandal anyar, bu sandal lawas, sandal manggone nang samparan. Tapi angger sandal kok sandal anyar digawa mangkat ngaji. Kok sandale kepidek kancane, sing kepidek sandale sing lara atine. Berarti selama nggone nganggo sandal ora nang sikil tapi dicantelna ati. Tuku motor-motor kreditan ana sekupi anyar. Dina dintis-entis, dilapi bareng digawa jalan-jalan nyesrek tetean. Sing lecet motore, sing lara atine. Berarti nggone nganggo motor ora nang dalan tapi dicantelna barang angger anyar nyenengi plus dicantela ngati apa maning pengantin anyar. Pengantin anyar entut be mambune nanas. Nyong wis ngalami wingi. Malam pertama rasane grogi banget weteng pating kruwes. Bareng weteng pating kruwes karena grogi jebule kepingin ngentut. Tapi masa nembe malam pertama entut-entutan. Entute tekimput, jebulan gerentut dikimput ra kena diajak kompromi. Dikimput malah munine dawati. Gumune bojone nyong semaur, manise. Entut mambune nanas, pengantin anyar. Beda karo pengantin lawas, pengantin bodol. Apa maning bodolan pengantin. Nang jero kamar Mbak Putri kepentutit. Kakine nggone njab bar mangan batang apa? Barang angger anyar pancen nyenengi. Nyong nang kamar kesandung karpet. Nyong sing kesandung karpet bojone nyong kaget. Aduh deh, sing sakit pundine. Wong sing sakit jempole sing dilus-lus bokonge. Beda karo pengantin lawas. Mangkene iki mangkat ngaji dalane mandan peteng. Mbak Putri kesandung watu, Mbak Kakung jap matane. Barang angger anyar pancen nyenengi mulane kenang apa barang sing paling angel adalah isti
Pak Triatmojo lagi belajar istiqomah kepripun carane nandur barang sing apik supaya anak keturunane bisa melu panen sing apik. Halo. Halo. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Sing nandur elek aja ngarep-arep panen apik. Wong sing nandur apik bisa prandene. Mereka wonten bahasa seprandene mboten? Seprandene niku sing nandur apik be kadang-kadang panene urung mesti apik. Sing digromot wereng diserang manuk dipangan tikus. Lewi-lewi ora nandur kok kepingin ngunduh. Kuwi jenenge nyolong. Nek ora nebas. Jenenge nandur mesti ana undu-unduane. Jenenge nandur mesti ana panene. Cara basa Cilacap bahwa jenengan arep nandur apik bu nandur elek, arep mabok-mabokan yo ngono, arep gawe maksiat yo ngono, tapi ternyata sing jenenge nandur ora ketemu awak bakal ketemu anak. Mriki wonten basa ngaten mboten? Wonten. Jenenge wong tua mbok arep tumindak sekarepe dhewek yo ngono. Tapi panene niku nek ora ketemu awak bakal ketemu anak. Mulane pentingnya seorang kepala rumah tangga golet maisyah, kerja, nyambut gawe halal carane, halal dalane ben berkah hasile. Taktirat mojo nggone dados bakul material, baik nang jala tunda ataupun cabang teng Cilacap, golet bathi ora ketang sekang 200 perak, 500 perak niku diati-ati bersih halale rezeki. Soleh halalnya rezeki mempengaruhi sifat, mempengaruhi kepribadian. Jangankan barang yang haram, barang syubhat, syubhat niku halal ora, haram ya ora. Niku mempengaruhi sifat anak keturunan kita. Biyen jamane Imam Syafi'i, ternyata bapake Imam Syafi'i anu ki ngajine nganti jam 2 subuh kan? Ya takon toknya. Wis lah bu serius ki. Apa mana yang geralisnya wis jalan kirut ke gigi. Ini serius banget. Salu ala Nabi Muhammad. Sekedap niki jujur mawon, kula nek ngaji jame akeh semene nggone ceramah kudu nganggo tenaga dalam, Bu. Soale iki suarane kudu morot-morot. Niki alhamdulillah walaupun sound system lokal, tapi sing penting jangan ada echo di antara kita, Mas. Nggih ampun ngagem echo. Kersane maturé kula jelas, monggo echone diicalaken mawon. Karena niki kata gedung-gedung kita tang pertigaan juga, jadi nek ngagem echo niku malah mboten jelas. Kecuali solawatan lah boleh ngangge echo kersane rada indah lan bantu suara. Tapi untuk suara niku lo dasare serak, serak-serak berserakan. Dados nek ngangge echo malah mboten jelas. Monggo echone diicalaken. Siap? Lati lumayan niki. Anu niki jenengan seneke pun telas. Malah ora keduman. Ora keduman senek tapi kan ikhlas nggih, Bu. Iya. Dados jenengan mboten keduman senek. Mulane kondangan. Ampun. Ibune langsung pada dulep-dulepan apa ket mbok kaya kowe dan duduk lemprakan ikhlas. Duduk praktis ikhlas. Sampai ngaji jam 2 subuh ikhlas. Tuku aci. Tuku aci diwadahi gelas. Mangkat ngaji. Mangkat ngaji atine. Nah kayak gue jadi backing vokal. Aja backing soda. Keringetan malah melar. Tuku peci. Tuku peci karo tuku pulas. Berkah ngaji awake lemu anake rolas. Ake teman malah nyong cita-citane anake 11, Pak. Lho iya 11 niku titip-titip nang maring pesantren. Soale alhamdulillah nyong krungu kabar, ternyata bareng kula wingi resepsi tenggene bojone kula Temanggung, alhamdulillah sedereke bojone kula niku kathah gen sing keturunan kembar, Bu. Dadi rencanane nyong anak 11 ya metenge ping 6 bae ora apa-apa lah. Meteng loro, meteng loro, meteng loro kaya kuwi rencanane. Amin Allahumma. Amin.
Tangu-tangu dengkule yor nggih, Pak nggih. Nah, ya pengantin lawas karo pengantin anyar beda. Nah nggih, monggo tongkrong dodok nggih mboten napa-napa. Sak-sakecane nggih, Pak nggih. Ya Allah, jenengan teng mriku nek dodok tapi aduh dengkul nggih teng mriku. Pangapunten ingkang kathah niki makili Pak Triatmojo saking senenge sing teng wingking mriku senajan mboten saged mriksani raine kula. Nek kula mari ngawake kula dhewek ngucap raine niku mboten kasar. Malah justru niku muqtadul hal muqtadul maqom, menempatkan sesuatu sesuai porsinya, menempatkan sesuatu sesuai dengan tempatnya. Dadi nek kula paring awake kula dhewek ngucap raine kula niku enggak kasar. Sing kasar kuwi raimu. Ini kan awake contoh tok. Merasa tersinggung. Sing teng wingking sing boten saged mriksani raine kula boten masalah, sing penting suarane jelas. Ngaten nggih? Biyen bapake Imam Syafi'i pas lagi statuse masih bujang, tesi perjaka, niku lungguan teng pinggir kali teng tengah hutan. Jebule ketelasan sangu arep perjalanan, istirahat nang pinggir kali karo ngucap, "Ya Allah, niki nek kula diparingi rejeki panganan daharan apa bae nang gone ngalas niki, asalkan halal mesti kula kadah gedah syukure ya Allah." Ternyata ngucap begitu, tiba-tiba tenggene pinggire kali onten jambu keli. Tahu keli enggak? What is a keli? Keli is a kendang. What is a kendang? Kendang is a hanyut. You know hanyut? Ah yes, I do pakdel. Lagi ngucap mandan ngelih kencot, ternyata onten jambu keli tengkali. Akhirnya dipun pundut karo bapak Imam Syafi'i ngucap, "Ya Allah, nembe bendonga jangan langsung kirim rejeki." Kula tampi niki kali ngucap alhamdulillah, deweke terus dahar. Entek separo niku jambu mandanana sing granjel. "Ya Allah, nyoko mangan jambu asal ngeplok. Nek jambu berarti anawite, nek anawite berarti ana sing nandur, nek ana sing nandur berarti ana sing duweni. Lah nyung urung jaluk halale sing duweni kok asal mangan. Tegoleti disitke wonge sapa sing duweni." Pun susuri tenggene sedawane perjalanan, ternyata bareng tenggene pinggir tanggule kali onten perkebunan jambu agi panen raya. Sing akhire bapak Imam Syafi'i wektal iku tesi perjaka takon karo wong sing lagi panen, "Assalamualaikum Pak Kaji." "Waalaikumsalam." "Monten apa Mas?" "Nun sewu kula badhe tanglet nyun piterang, napa leres jenengan sing kagungan perkebunan jambu niki?" "Nggih, kula sing gadah perkebunan jambu niki kenging napa?" "Kados niki Pak Kaji, kula wau lagi kencot banget nang pinggir kali. Lah kula ngucap donga kok tiba-tiba wonten jambu kendang keli. Lah kula langsung mangan. Lah jebule bareng kula susuri, ternyata niki jambu kagungane jenengan. Kula dereng nyuwun izin pun kadung tekeplok. Lah kula ngeplok separo, niki paroane kula wangsulaken. Lah tapi telanjur niki separo mlebet peteng, kula nyuwun halale jenengan, kula nyuwun ikhlase jenengan, bene separo sing teng weteng niki dados berkah teng wetenge kula." Napa jawabane sing Dewi Jambu? "Kepriwe ya Mas Jan, jenengan nembe ngeplok jaluk izin. Ya ora apa-apa sih jambu separo, tapi kan niki jenengan jaluk ikhlase nyong. Ben nyong tambah ikhlas, maka supaya jambu separo sing dipangan teng jenengan nang jero weteng dadi halal, maka sampean kudu kerja karo nyong nyambut gawe 3 tahun tapi ora bayaran." Mestine kaya model kula mawon nggih protes. Tapi napa jawab bapak Imam Syafi'i ingkang wedal niku status tesi perjaka? "Nggih Pak Kaji, nek panjenengan pancen ikhlase kados niku kula lampahi. Kula tek nyambut gawe tanpa bayaran pun kula ikhlas, asalkan jambu separo teng wetenge kula dadi halal." Tenanan kerja 3 tahun boten bayaran, namung dipun paringi maem sedinten ping kali karo baju saanane. Dan ternyata bareng 3 tahun jatuh tempo, bapak Imam Syafi'i ngucap, "Pak Haji, lompon kerja kali jenengan 3 tahun tanpa bayaran. Senajan iki jambu 3 tahun kepengker ya wis tektok nang barang sewiji-wijine.
tapi ngapunten ingkang kathah saniki kula tanglet jenengan pun ikhlas napa dereng karo jambu saparo nang wetenge kula mbiyen. Jawabane Pak Kajine, ya kepriwe ya Mas ya. Ya nyong sih ora masalah jambu saparo, tapi sing grandet bae kok. Dadi ki ben nyong tambah ikhlas, jenengan wis kerja 3 tahun tanpa bayaran, maka ben nyong tambah ikhlas tulung sampean bojo karo anak wadon. Ya Allah, anake bos jambu guys. Kulo gelem banget Pak Kaji, ora mawi diperintah malah niku sing tekarep-arep. Dan ternyata antuke ngucap seperti itu Pak Kaji sing kagungan jambu ngucap malih, aja kegeeren disit Mas. Sampean tek nikana karo anak wadon sing arep tek nikana karo sampean ngapurane nemen. Keadaane mripate buta, kupinge tuli, sikile lumpuh. Kepriwe jajal? Akhire Bapak Imam Syafi'i ngucap, "Lah kuwi anu menungsa apa udu?" Ya anu menungsa. Lah kok ya picek, ya budek, lumpuh maning. Tapi ya ora apa-apa langkah dar sing lumpuh kan sikile. Nggih pun Pak Kaji, nek pancen jenengan ikhlase kados niku tak ningkai putrane jenengan, walaupun putrine jenengan kekurangan secara fisik, asalkan jenengan marakna halal jambu separo sing tepangan kolombien, kula ikhlas nikahi putrine jenengan. Nyong tek takon kapan gone ijab kabul karo putrine sampean. Ngesuk pagi, lah dadak temen Pak Kaji, wong nyong burung persiapan mahar, ora usah mahar-maharan. Mahare sampean nikahi anak wadon bimahrul jambu separo sing mien 3 tahun kepengker kowe pangan. Rati lumayan iki. Engge alhamdulillah gara-gara jambu separo mik penganti mati. Ki baterene pun telas nggih, Pak. Oh, badhe digantos baterai. Monggo-monggo ngapunten nyuwun bantuan. Siap-siap. Akhire engko disit sabar nembe benjo tambekan. Ora sabaran banget mesti tanggane Yusarti. Nah, kita tanggane jenengan nggih. Ketara banget ki kolom kene iki. Shalu ala Nabi Muhammad. Akhirnya temenan Bapak Imam Syafi'i wekdal niku statuse perjaka dinikana karo anake wadon bos jambu diiyani disanggupi isuk pagine pun persiapan ijab kabul wali nikah pun siap saksi pun siap mahare jambune nang jero weteng bekase wis 3 tahun sih. Ternyata Bapak Imam Syafi'i penasaran kepingin deleng calon pengantin wadon tapi ra metu-metu. Jan anu kepingin niteni ki anu pengantin sing dinikana ku anu ngambah lemah apa ora. Tapi ternyata ora ditokna nang bapake sing akhir ijab kabul terlaksana, mpun sah ijab kabul bareng bengi terjadilah malam pertama, guys. Wah. Wis ngalami. Kebetulan calone kula, bojone kula niku santri Tegal Rejo Magelang. Kalau Tegal Rejo niku terkenal dengan poro ahli tirakate. Semanten ugi jenenge santri, apa malin dalem-dalem kiai, supir kiai, dalem tulang-tulangan barangan. Rasa meliku campur, kondangan ora. Nuwun sewu ingkang kathah. Punyai titip pesen bahwa ternyata malam ijab kabul adalah malam yang tidak tertolak doa untuk pengantin. Mulane kenang apa? Kata ijazah saking para masyayikh, saking para alim, para ulama, nek malam bengi pertama dihidupkan kanggo ngeling-eling karo Gusti Allah. Ning eling karo Gusti Allah ana lantarane bisa karo mujahadah, salat hajat, lajeng salat taubat, lan sak wernane eling karo Gusti Allah. Dadi pas bengi malam pertama ya ora langsung kiu-kiu cukur-ukuk. Kuwi si mandan mending sewengi, ana sing uli ijazah, uli dawuh,
selama lebar ijab kobul malam nganti patang pulu jidina niku ora kiyuk-kiyuk cukur rukuk dingin. Pokoke selama patang pulu jidina setiap malam dipun isi kanggo tirakat, masya Allah. Karena memang ternyata menawi malam bengi ijab kobul niku malam tidak tertolaknya doa bagi seorang pengantin. Mulane aja salah paham, datak niteni mumpuni melakuni beda borongan. Dan ternyata Bapak Imam Syafi'i malam bengi pertama memang terjadilah mlebu maring kamare pengantin ora ketok pintu. Batine Bapak Imam Syafi'i ngapain ketok pintu wong anu budeg. Pikire Bapak Imam Syafi'i langsung mlebu maring jero kamar jebule kamare padang jembrang. Ternyata walaupun budeg sing wadon, Bapak Imam Syafi'i tetep nganggo adab. Mlebu kamar tetap ngucap salam walaupun ya mesti orang dijawab wong anu budeg. Ngucap salam, assalamualaikum. Ternyata tidak selang waktu lama ada suara jawabi. Muncullah seorang gadis yang rambutnya panjang, gede dur lencir kuning, irunge bangir, mripate belalak kulite putih, ireng mincis lambene tipis, meringis-meringis, ayune persis kaya mumpuni. Saking ayu ini nganti semok, semok, denok, denok, montok, montok. Saking ini nganggo kol-kol aku bro nih gitu. Dan ternyata wong wadon iku mau adalah pengantin istri yang ternyata tidak lumpuh, tidak buta, plus ora budeg. Wayune luar biasa ya, langsung terjadilah kiuk-kiuk cukurukuk. Pas waya isuk bar subuhan kramas, kramas disit nembe subuhan. Anu gugupan kiu-kiu sih miki ibu. Nanti ngences-ngences ginyong lah. Nembe ginyong ceramah karo ngences-ngences barang. Ya kayak gila efek pengantin anyar bu. Ternyata bar keramas terus subuhan lungguan karo bapak mertua. Bapak Imam Syafi'i ngucap, anu pak mertua nun sewu berarti jenengan kowe wingi ya ngapusi ngepreng nyong. Lah GR temenan mertua ngepreng mantune. Lah jenengan kan wingi ngendikan putrine jenengan ngendikane ya budeg ya picek plus lumpuh, nyatane demok deblong kaya kaya modele, ayune borah patut lah nanti laler mencrok bekepleset saking aluse kulite wong nyong bengi wis anu kae. Napa jawabane bapak mertua, mas nyong ki ora ana niat ngapusi sampean tapi nyong deleng kejujurane sampean, anakku wadon kowe istimewa, istimewane pancen anakku wadon budeg bisa krungu tapi ora gelem ngrungu barang-barang sing ora apik. Apa maning sartina ngrasani tanggane blas ora tau gelem krungu gosip-gosipan. Yang kedua, anak saya memang buta tapi anak wadon bisa weruh tapi ora gelem meriksani barang sing maksiat. Dan anak saya lumpuh memang bisa mlaku tapi ora gelem mlaku nang barang sing ora diridoni nang Gusti Allah. Setiap mlaku mesti golek ridone Gusti Allah. Nikilah kenging nopo tek pikir telung tahun kapungkur sampeanmu gara-gara jambu separo penjaluk halal nyong. Wonyong kisuh-kisuh wong nang kene konyong bos jambu. Jambu separo ya kecil tapi sampean ngucap jaluk halal nyong, jaluk ikhlas nyong, tak tes jenengan kon nyambut gawe kerja telung tahun beneran dilakoni tanpa bayaran jenengan ikhlas nganti kon nikahi anak wadon kanti kekurangan fisik penjenengan nyanggupi hanya golet ikhlas nyong. Maka tak pikir sampean adalah wong lanang sing tanggung jawab lan pas anak wadon sing bisa jaga kesucian diri sampean karena sampean ison jogo kesuciane rezeki. Dari situlah Bapak Ibu lahir seorang Imam Syafi'i. Ulama sinten sing boten kenal kali Imam Syafi'i. IQ-nya tinggi, cerdas, hafalane kuat. Dan ternyata Imam Syafi'i lain daripada bayi yang lain. Nek kita rata-rata umume menungsa nang jero kandutan kan 9 bulan 10 dina. Tapi Imam Syafi'i nang kandungane sang ibu selama 4 tahun, guys.
aku anggere lurah Jalatunda. Kan lurah Jalatunda sing pundi? Oh menika ingkang bajune koko putih, Pak Lurah Somawangi. Subhanallah sing hamil 8 wulan setengah. Nggih, siap. Menawi Pak Lurah Jalatunda pun pinten periode, Pak? Ping telu subhanallah, Pak Lurah Somawangi ping pinten? Nembe setunggal, tapi walaupun setunggal periode, dari perutnya niki kaya kayane Pak Lurah Somawangi semandan balik modal gitu. Guyonan Pak Lurah, maafkan aku ya Lur, dadi ra kepenak nyong lah. Ya Bali nyong ora bisa bali babak nang lurahe. Tekan apa miki? Oh nggih, siap. Wireless pun siap niki. Siap matur manun sangat. Bismillah. Onje, siap-siap. Matur manun sangat. Niki sound sisteme hari ini jan gemyobios keringetan deg-degan. Soale niki nopo bolak-balik kula gantos mik kali wireless. Matur nuwun sangat Mbak E. Oke, matur nuwun sangat Pak operator sound system. Tepuk tangan dulu dong buat sound system Bu. Memang hidup bertetangga ya kayak Pak Triatmojo. Pada-pada nanggap mumpuni Kiai Mandanato nang Cilacap, rebanane be rebana Jalatunda. Sound system be. Pak Triatmojo asli Cilacap. Wala jurit tanggane nyung. Panjenengan Cilacape pundi Pak Triatmojo? Kampung laut subhanallah. Nggon karang cingklung kana Bu. Kuwi dadak anu numpak prau disit, kuwi numpak getrek. Pantesan nang kene betah banget. Tapi kampung lautnya dereng Sunda dereng nggih. Dereng nggih, siap-siap. Teng kampung laut niku saking Cilacap mau numpak getrek pinten-pinten menit niku nggih. Kula mandan sering teng kampung laut tapi kula seringe teng jojok mau niku numpak getrek satu jam numpak getrek Bu ya Allah. Mulane niki terdampar nang gone Pulau Jalatunda duwe dalem nang Somawangi be dua-duanya lurah derek hadir. Tepuk tangan dulu dong guyuk rukun sangat niki. Saya niki kangge contoh dari hajat pribadi saja. Pak lurahnya kedua-duanya rawuh. Berarti kan tandurane Pak Triatmojo sae. Pendatang walaupun nun sewu sangat beliau pendatang kok Pak lurah dua-duanya rawuh. Berarti nggone ndek hajat dadak sowan disit. Mesti nyuwun izin. Ora dumeh duwe duit mampu mbayari mumpuni. Mboten saged seperti itu. Pak Triatmojo tetap ngewongke masyarakat, bahkan saged momong, bahkan nyuwun berkahe para umaro. Mudah-mudahan berkah hajatipun panjenengan Pak Triatmojo sak putra wayah duriyah keturunan. Amin Allahumma. Amin. Niki tekan apa ya dadi kelalen? Tekan kocukur rukuk kuwi kepriye critane? Imam Syafi'i adalah sebagai salah satu bukti seorang bapak yang menjaga kesucian rizki dan dari seorang ibu yang sangat menjaga kesucian ning indra perasa. Mulanya anggar kepingin dua anak soleh-soleh kah? Kepingin dua anak soleh-soleh kah? Seorang biung, seorang ibu ya sing ahli tirakat. Aja isine mangan bae. Jadi ibu mulai sini selfie tok. Wis ngerti ge story HP ning jenengan WhatsApp wis kepek gambare nyong. Lagi ngaji sama mumpuni nih guys. Nek kepingin de putra-putri saleh-salehah, bentuklah dari orang tuanya terlebih dahulu. Sebab anak niku al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Namanya harta, yang namanya anak zinatul hayatid dunia, perhiasan teng alam dunia. Jenenge tiang sepuru anak sehat tok berasane seneng, betul Bu? Luwi-luwi di anak pinter ngaji, salate ora ketinggalan, karo wong tua ngormati, banggane luar biasa. Leres. Sing diarep-arep nang wong tua dudu sugih anak, dudu bandane anak. Sing diarep-arep adalah anak sing gelem bekti karo tiang sepuh mulane leres sair ala Nabi Muhammad. Barang disawer monine tambah banter ya Bu ya. Sawer maning dideleng disit nyong gone nyawer pire. Kelase nyong nyawer 100 ya ora patut. Wong antara gaji lurae karo amplopku sepanggung be gedhe amplopku.
Tambah maning, mudah-mudahan tak tambahi dideleng disik ini nyawir pire. Nggih monggo diitung rino ora apa-apa. Oh temenan diitung disik ora apa-apa. Ki tukang syuting arep ngitung disik. Ya, siji, seket, seket, satu, satu seket, rongatus, rongatus seket, telungatus, weh, nyorit telungatus kok sawer maning, jenengan jaluk saweran lah kepri ceritane, angger jenengan jaluk saweran nyamplop penyuntek, menangkene diamplop ya porone burang ngerti nu ngaji kerutanggane dewek, salu ala Nabi Muhammad. Karena pada dikelaleng nyong lah. Oh iya. Jenenge wong tua, gedhekna anak, ora ngarep-arep dunyane, ora ngarep-arep derajat pangkate. Sebab napa? Wong tua siji bisa ngrumat anak wolu, tapi anak wolu durung mesti bisa ngrumat wong tua siji. Betul? Anak wong tua ngrumati anak ngenten-ngenteni. Ngrumati anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi anak-anak ngrumati wong tua ngenten-ngenteni kapan. Astagfirullahaladzim. Oh, politike anak nang kene ki kuwe. Konangan sampean. Sing jenenge tiang sepuh maaf-maaf seorang ibu disilet ora krasa lara. Babaran nganti ping 12 anake dadi wong kabeh langkes sing dadi cempe. Babaran kan tarone nyawa, betul Bu? Tapi menurut seorang ibu ora krasa lara, karena yang paling sakit menurut seorang ibu adalah ketika disentak nang anake, dibentak nang anake, diploroki nang anak, sakitnya luar biasa. Zaman seniki Bu, pengaruh HP. Bocah diperintah ben mendelik-mendelik. Biyunge ngucapke, "Ca, maring warung ana tuku lombok." Biyungnya dirangi masak ya, bocah semur, perintah-perintah maning. Mutuku, kemiri saya itu, lombok. Perintah dari siji, telah-telah perintah. Anak bocah kena kayak gue? Anak! Mangkat bocahnya. Klambine warna apa? Warna ireng. Kini jenengan aja, dadi bumerang inyong. Wonyong kan pucuk bun-bun nanti tonton kireng kabeh kiye. Diperintah ngune semur karo gentang keter patah perintah maning. Waktu lombok situ kemiri. Perintah disiji. Telat-telat perintah. Gue angger biyung disentak kaya gue. Rasa dinarep kiamat rasane. Gondok-gondok gedene sak lapanang telak. Arep nangis benganti ra metu luwe. Saking kaget, patah perintah maning. Diungnya terus semur, ya loh man. Agak temen, kone dua anak ya. Orang rumang sani, kowe kone dikandung. Hangang wulan, 10 dina pating pendusul, lang jerawateng. Apa maning matenge kowe, ya loh ngidam, jeluknya macem-macem. Musim rambutan orang, jeluk rambutan. Tengah wengin jeluknya kelapa nom. Isuk-isuk jajane pentol. Barang tak lahir na modele kaya gue ya lo nek patut tak lebok na maning kue bocah. Apa maning matange kue bulane bulan tua. Turu miring ora kepenak. Meluma pega kemurep ora dadi. Langgar matang turune karo kemurep ya kasure ku jadi bolongi disit. Apa kemikir tekan semono ya ora. Apa maning lagi babar ngetok na kue taruhane nyawa. Keringat air mata nyampul dadi siji aku ngeneget dan sekuat tenaga malah bapakmu ngone takon is metu apa urung metu apa urung metu apa urung metu nange lan undase gegeden kaya ngalami kaya ngalami kini gimbelani sampeyan kaya ngalami kaya ngalami. Sing jenenge tiang sepuh kepingin duwene anak ora mung sekedar nitip banda tapi nitip ngilmu anak diparingi warisan berupa tata krama supaya gini kuau
ketika tiang sepuh wis duwe aset, duwe celengan, anak bisa dongak-dongak na tiang sepuh, niki sing dimaksud teng Kanjeng Nabi, idza matabnu atama in qata'a amaluhu illa min salasin. Sadaqatin jariyatin awa ilmin yuntafa'u bih awalatin sholihin yad'ulah. Nek tiang menungso kok wis sedo meninggal dunia, putus kabeh kegiatan ngamale nang alam dunia. Tapi tiga perkara sing boten putus, pertama sedekah jariah. Sing nomor ping kalih awa ilmin yuntafa'u bih, gene kung ilmu sing manfaat. Dan yang ketiga adalah waladun sholihun. Niki sing lagi diusahakna nang paktiat mojo, waladun sholihun duwe anak sing soleh-solehah, ya ke diantaranya bisa dongak-dongak nanti yang sepuh. Bu, assalamualaikum. Mriki tenggene Somawangi Jala Tunda onten jamaah yasinan boten? Jamaah muslimat onten? Jamaah fatayat onten? Jamaah tahlilan onten? Moga-moga istiqomah. Amin. Soalnya zaman saya ini pada salah kaprah gampang na perkara. Dume bisa maik medangi karo mbayari tukang yasinan. Kadang-kadang nang omah ngontenaken acara khol tahlilan sing maca yasin grup yasinan, tapi anak ahli waris malah ora maca yasin. Masa isine sibuk gawe story lagi yasinan nih guys. Malah ora maca yasin, kan niku salah kaprah. Wong dalile pemi kita sampek nak jelas waladun sholihun. Awaladin sholihin ya da'ulah, dongane bocah soleh-soleh kan niku sing boten putus. Tapi nek bocah anak ora maca yasin, si maca malah grup yasin ya dalile dadi malik. Ora awaladin sholihin ya da'ulah, au jamaah yasinan sholihin ya da'ulah, au ustad sarono sholihin ya da'ulah. Soalnya napa sing maca yasin dudu anake tapi grup yasinan. Kenapa ora maca yasin anu ora ngaji, ora bisa maca huruf Arab, ora bisa maca huruf hijaiyah, akhirnya maring kuburan gawane buku yasin sing diwaca tulisan latine bismillahirrahmanirrahim ya asin. Gara-gara huruf latin niku nek yasin anu huruf panjang ane dobel diwaca ya asin. Sing nang alam kubur nganti letek mesti diwaca ya asin ya asin. Gara-gara ora pada ngaos karo bunyi ora basa. Ulang kula panjenengan sedaya nitipaken putrane tenggene tepeki teng madrasah tenggene Pak Kiai kon pada ngaji. Nyong kan mesti ngomong sing tu aja basa karo sing enom, kudune sing enom basa karo sing sepuh, sebab ngaos karo ngaji niku sak sae nang ngarep dhewek banter salah kiki ku ngajak ngaji nganti jam 2 subuh. Lah niki ngomong-ngomong jam pinten niki? Jam pinten? Jam 9. Ya lo kimatane nyore picek ya Bu ya. Takuni bener-bener ngapusi bocah cilik bae. Jam 11 kurang seprapat. Lanjut mboten? Terus mboten? Jangan nganti jam 2 subuh temenanan. Kula wampun matur kali Pak Triatmojo. Pak Tri pokoke sedherenge kula dugi acarane pun dimulai rumiyin. Soale niki kula jujur mawon pagi teng Tegal Kecamatan Warureja. Sontane teng bumi Jawa nggen guci mriko Tegal. Kula ya jujur mawon mandan ngeluh karo sing ngatur jadwale kula. Gawe jadwal kok bluncatan temen. Warureja niku pantai utara Tegal. Bumi Jawa adalah Tegal bagian selatan. Kowe bembelah kabupaten. Urung sekang Bumi Jawa kok pindah ngene jajal. Mung andon salat maghrib karo salat isya tok mangkene iki bablasan mriki. Ya, tapi alhamdulillah ana sing tukang nguculi bojone dhewek dadi yang. Dadi nyong siki ngaji ana sing ngancani. Kepengin weruh. Dalam derek nggih tumut nggih ya ora usah mami datak go tontonan bojone nyung kon go tontonan sampean iki
bojoku yang kur gonyong trok ye. Dadakan kepo karo bojone wong bareng. Kelawa panci pun matur kali Pak Triat Moco Pak Tri pokoke saderenge kula dugi acara dimulai mawon. Alhamdulillah sambutan pun mulai lebih awal. Bacaan kori nggih sampun awal karena memang jujur mawon kawit dicap kobul ngantos dumugi sak menika dereng sempat istirahat ngaso. Boro-boro bulan madu alah. Ora kober bulan madu. Salin apa? Karena setelah hajate kula niku pas sasi Syawal sampai resepsi tenggene bojone kula niku sekitar 12 hari, kula harus menggagalkan sekitar 37 panggung, kula gagalaken sedanten. Niki seumur-umur kula ceramah kawit umur 8 tahun ngantos dumugi 18 tahun niki nembe kali niki kok kula menggagalkan satu pihak. Setelah kula pengajian ceramah kawit cilik teng masyarakat, kula niku walaupun meriang tetap mangkat pengajian. Bukan karena mangas kowe ora nyong meriang mangkat ngaji karena kula santri, kecuali kula bunyai. Nek kula bunyai gadah santri, kula mesti wonten sing badali. Tapi karena kula santri dados kula nggih berusaha profesional sesae-sae mungkin teng masyarakat wong kula tasih santri. Tapi jujur mawon nek mboten payu rapi ya ora mungkin nyong gagal 37 panggung. Nggih wonten sing memaklumi wonten sing mboten. Sing mboten memaklumi ngucap wala mumpuni nyong gone ngenteni ngundang sampean nunggu 3 tahun. Ora mung jenengan tok Pak, wong Pak Triat Mojo mawon sing mboten kula gagalaken ngundang kula pinten taun jenengan Pak Tri? 3 tahun niku Pak Triat Mojo nanggap kula. Berarti kawit tanggane meteng babaran nganti meteng maning gue. Jantikan tahun Pak Triat Mojo. Memang nek Syawal niku rata-rata sing nyuwun ra dinunggune dangu. Lah akhire gara-gara nikulah kata sing ngucap nyuwun nunggune be 3 tahun tek sauri pancen. Jenengan ngenteni kula 3 tahun, lah nyuwun ngenteni jodhoku 18 tahun. Besi disauri maning nang kana. Iya nyuwun ngerti sampean arep rabi mumpuni. Tapi kan ngabarinnya jandadak. Lu kurang rong bulan nembe ngabarin nyong ya. Angel goneng golet kiai gantine. Nyong burang ngerti ngisukar prabi. Antara ijab antara khidbah ngantos dumugi kulo ijab kobul. Niku mung 6 bulan. Pembuatan nonton 6 bulan malah niku. Ketemu sampai lo ditembung kali bapak merosepuh. Ngantos dumugi ijab kobul iku jan mung 6 bulan. Orang model pacar-pacaran ya orang level, sorry, hello. Orang model pacar-pacaran karena kula milih santri sarungan ya mesti katrokan. Ya kowe sing tak pilih nang nyong. Alhamdulillah temanggung mriku asline pancen alhamdulillah nggih-nggih mbako bener. Nane nyong de cita-cita ngesuk jalan-jalan karo didulangi mbako. Sing biasa ngeses Pak Lurah anu jala tunda panjenengan ngeses napa mboten? Mboten, Pak Lurah Somawangi. Mboten subhanallah. Ke laki-laki idaman, Bu. Jan ngirit banget iki. Sing padha ngeses anu mbako jane rasane napa, Pak? Pahit ala nyong orang ngandel cereng ger jatuh cinta tai kucing rasa coklat. Mulane alhamdulillah kula nderek seneng sangat Pak Triat Mojo. Kula dugi temriki namun ngombe banyu putih sekedap lo langsung minggah karena emang jujur mawon dereng sempat istirahat lan semua sampun kumpul tumplek-plek wonten mriki walaupun jenengan gone ngaji gelem nganti jam 2 subuh tapi kan melas nyong pengantin anyar Bu dadi ya mandan pengertian setitik lah mumpung ke malam jemua cukurukuk ngasok talilan malam semua. Insya Allah niki pun cukup nggih Pak Triat Mojo. Nyong takon sing arep bayar nyong. Nek jenengan tereng cukup nanggap dewek. Saleh niki memang pun kesepakatan kula rata-rata ceramah nggih alhamdulillah wau pun minggah sekitar jam 9 langkung 20 menit dan niki sampun jam 11 kirang seperempat. Fa insyaallah rawuh kita panjenengan sedaya wonten mriki sekedap aja gugupan. Saya maringi informasi, tolong jaga barang bawaan panjenengan. Saya tahu pirsa piyayi Banjarnegara saya sedanten. Cuma terkadang ada beberapa orang yang bukan orang Banjarnegara rawuh nyusup dados
jaga barang bawaan masing-masing. Soalnya wau kula ngaji teng daerah Bumi Jawa kata sangat sing kecopetan. Geniku nggih, kata sangat sing kecopetan karena desek-desekan niku dados kula suwun tertib mawon sampetawis doa saking Pak Kiai. Kula suwun sing teng mriku kondurin teng mriki tesi santai mawon sekedap nggih, Bu nggih. Mudah-mudahan Bapak Triatmojo sakeluarga ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, diparingi dzuriyah saleh-salehah, dijauhkan dari wabah musibah, dadi keluarga sing ahlul ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah. Amin Allahumma. Losun tesi lunggu mawon teng mriki Bu kanthi tertib. Doa samangke dipun imami kalian Bapak Ustadz, kalian Bapak Kiai. Sumangga saya kembalikan kepada Mukosimul Aukot pembawa acara. Pak Lurah Jalatunda matur mbanun sangat rawuhipun. Pak Lurah Somawangi matur mbanun rawuhipun. Lan sedaya para tamu undangan ingkang rawuh hajat Bapak Triatmojo. Ah, doa saking Pak Ustadz mawon kula dereng mantun mimpin doa saleh karena bojone kula nggih titip pesen kalian kula. Tetap doa saking Pak Ustadz ingkang wonten tlatah samawingi napa dene Jalatunda. Sumangga saking kala sedaya lepat nyangi pamunten usikum nafsi bitaqwallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami kalian Bapa Kiai. Sumangga sallu ala nabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Taqabbalallahu minkum. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa salam wa salim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam afdalu ma qultu wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimat doa kin kalian ahya wa kalian mutu alaihi wa bi anwasu insyaallah taala minal aminin. Amin amin amin. Warahmatullahi wabarakatuh. Ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa sallam wa sallim. Rabbana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma dina min indik wa fi alaina min fadlik wa ansur alaina min rahmatik wa anjir alaina min barakatik wal bina li ba'a wa afiyatik fi dini wa dunya wal akhirah. Allahumma barik lana fi auladina wa turiyatina wa banatina wa talamidina wa talamidatina wa man ahsana ilayna wa la tadurahum wa fikum li ta'atika wa rsukna birahum. Rabbana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lil ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummati sayyidina Muhammad, Allahumma asli ummati sayyidina Muhammad, Allahumma afi ummati sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummati sayyidina Muhammad, Allahumma ansur ummati sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa sallam wa sallim bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah ala ni'amillah, alhamdulillah ala barakatillah, alhamdulillah hamdan yuafi ni'amah wa yukafi'u masidah, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.